Ayo, rasa dua nyawer, mau seragian, gue samu mulai. Tawalnya mau jajal saweran. Mau seragian di mesake, yo, aduh. Ayo, kangen ya semua. Digalang ke. Ayo. Kowe ninggal ke
monggo. Lali janjine Pak Pardi. Ari. Seragen yo. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Ayo bosku. Bengawan Solo. Tak SMS Raba. kok ateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwel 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 lala jiwel Lali janjine nyatane omongane kadung dandan kowe ora teko Jan-jane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyobriane atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Kelinci Cawase monggo. Nika Pak E. Ayo. Nah, apa-apa kudu iso. Aku mesti siji wae. Yo. Ayo yo. Jangan atau mundur. Atau tetap jangan banyak yo. Ngogami kota sateruse desa desa Asik. margo aku Haji Saryono, golek sing tak tresnani wong ayu ucul yo. Ya para so, digawe yo. Jebul ora ketemu. Aduh wong ayu. Aja beda aku terus bali nang Semarang. Duh wong ayu. Ana omah. Garap rong pupuh yo, jan gayeng ora koyo dino iki yo. Yo, sing pengen nyawer. Sing wol siji tok iki Yo. liyane ndi iki? Sik. Wol. Sing. Masalah Yo iki. nyawer marek sing Ayo wae. wol. Yo. Pak Pardi. Sekolah ora apa-apa syarat. Lah cepet. Arep rong pupuh. Aku dhewe
Sobri. Oke. Toyo nganggo teknik gedemplung kalen Timbang golek dek luwe becik aluwo balen yuk. Terus sing ati iki kok ati joget Pak Joko.
Sugeng rawuh selamat datang paguyuban pawarsa. Banget orang ngira nelongso hatiku sarawunge kang nyoto ado pancen dipisahke dening panggawene kang tansah reju amung tansah memanesmu kang nyoto di atiku jakku water nora ganduran gonku tansah sepindah malih paguyuban pawarsa sugeng rawuh matur sembah nuwun rawuhipun Pak Dwi mengke dipun rantos lagune nderek Pak Dwi asri sang letter Seragen. Pak Dwi Seragene pundi nyun sewu? Oh pungkruk lah tonggo, dalam nggih pungkruk Pak. Taraman. Oh pawarsan niku paguyuban warga Seragen Asri, Bumi Sukawati wis tonggo kabeh. Oh nggih siap, ya sehat-sehat nggih Bapak nggih. Oh nggih, sehat-sehat Bapak pawarsa. Nggih. 2024 kita ke anu nggih. Oh nggih Ibu, sehat-sehat. Ditenggo malih tanggale nggih. Nama Mas Tejo waktu di dalang nama mbaknya itu. Nggih mboten Bekasi nggih mboten salah nggih. Nggih. MA ulang tahun wayang. Oh nggih. Monggo Bapak. Aja nelongso uripe manungsa pasrah Gusti mring rasane sepindah beli paguyuban pawarsa paguyuban warga Seragen. Banget orang ngira
pancen bibi dening pangamene kang tansah hamu tansah memanesmu kang nyotot di hatiku Sugeng dahar Pabiban Pak Warsa, Pabiban warga Sragen, anjir. Mangke dipun rantos. Ojo anelo